Mboten masa kanca putra budaya nderek mayobagya ugi nderek urun dedonga mugi saestu Bapak Giyono sakeluarga kagungan kersa purwa madrasana tasah pikantuk karahayan kalujengan lan saestu pikantuk ridho ugi barokah saking ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Kalenggahan dalu putra budaya sowan rinengga Tri Widyawati kula kanthi setunggal mbaka sawiji urut saking setangan pinarak jumeneng Mbak Ayu Kartika Suliem gawane sing ngendang. Mbak madhep mrono Mbak. Madhep rono. Ngono lho. Nah. Kasusul bakule beras saking Delanggu Mbak Ayu Murti Sari Dewi. Ingkang wekasan musuk Mbak Boyolali tersenyum wayange Pak Anom. Mbak Ayu Tia melenuk mati. Aja serata nyongguyung putra budaya kalenggahan dalu pripun emang kak gede pola libur eka maten kojomateng para tamu kalau derakan wilujeng lelegahan kalujeng miyarsa keserengan bergonco putra budaya semoga